edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Piye Yai? Lho, diapure kowe lah nonyo aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho muni Yai kok ora entuk iki yayimu dhewe wong iki. Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Yai niku ora ana salon sing buka. Kok ngaturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa Antasena. Ora cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja bebesa. Lai-tai men ora keju awake. Iya ya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Aku dudu Petruk lho Kresna. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa kok Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Ora sang ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu senjata cakra taman. Ya Petruk. Aja mbok pisah. Menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sare? Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja bebesa. Lai-tai men ora keju awake. Pambukaning warana tarlen saking ical wujuding iki lurah Bagong miwah Lurah Petruk babar dadi wujud Nata Mandura miwah Raden Werkudara. Kleru. Tro, Nun. Gong, Nun. Waduh, lekku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki
Bagong lah kok malah Baladewani Petruk. Pun mboten napa-napa saanane mawon. Ora ada lungguh ngisor ni. Bapa Werkudara lugu dhuwur. Aku wis malih, Pak. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kuwi to. Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapa Werkudara aja lungguh ngisor. Lho. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki nek Rama mesti ngono kuwi. Oh, radong anake kok radong. Tenguk mburi. Ngadeg ora aja tenguk, Werkudara iki ora iso tenguk. Nyiu. Wah, ya wangun-wangun dandananku. Wangun ning niki bakale mudar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan. Wah, iki aku ngedhep kaca, jejeki siramu. Iki. Wah, ana Werkudara Suden. Aku dereng mlendrong. Apa nek Suden kudu mlendrong apa? Ha kudu ora ketang sithik. Ana mlendrong ya ora sip. Diapure ra. Rada maju to, nggih. Coba saiki aja nganti ketara tak tes. Ora pangling kaya Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Bektiku katur Pakde, pangestuku tambanana ndak gegem dadekake jimat. Bapa Werkudara. Aku mau dadi Werkudara Baladewa Petruk. Ora wis angel diganti iki wis gawe. Swara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu. Muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wang, wis aja dowah-owahi, aja dowah. Anu apa rasa diputer-puter kok. Nggih. Ndak owah volumene, nggih. Bapa Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapa. Wah. Nganggo omongan. Wah. Ome wawe. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapa karo sapa? Karo ibumu. Saka endi? Tamasya. Aja guneman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Ya Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Werkudara slamet to, Yayi. Pakadune Baladewa kakangku slamet tapi. Pun ngenten niku apik pun mungkin nek diajar niki sing diajarne kula ora ketara. Aja kaya ngono. Aja sebrono aku ki yo golek penguripan. Yo Werkudara, wis do lingguh kene. Engko nek kae do teka tandang ngono ya Pakde. Wis ora usah kuwatir aku sing bakal nandhangi karo Nata Mantura apa dene Werkudara. Ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Tangane kleru. Ki nang kene. Pokoke kudu tata-tata. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe ngomong malah ketara, aku arep diajar malah cilaka. Iya. Nganggo kata-kata, Gong. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Piye aku sing methoke apa kowe sik?
kowe sik. Aku sik iya. Lah kok arep ndi? Bali. Lho. Aja Bali iki didandani Darantasena kaya ngene iki men iso mirah-mirah Kinata Mandura kok malah Bali. Wah. Kongslet ya, Tru. Telake mingsle. Ngacing nyuwara gedhe ora bali-bali. Lho, iki nang kono Baladewa karepe piye? Maning jajalan iblis alat. Iki aku kok ngedep kanca iki. Iki sapa iki kok nantang cara Baladewa iki? Wih, aja. Jagat Dewa Batur ya jagat Mahitungara aja ngawur gawar ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Iki adikku lanang Jodipati sing dadi seksi yen to iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Iya apa ora Werkudara? Iya. Wah, panus maning jajak iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki iso ngembari karo aku iki Meng Petro. Iso nyuara padha karo Baladewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Baladewa? Wes, ora sandataku yen gunem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati. Wah, kelakon mati dening aku ha. Mati dening iblis lalat menungso tatane kowe. Bajigur kenangan. Wah. Soboy. Werkudara. Sadron Jodipati. Wah, kowe ngembari karo Werkudara. Jeleh urip. Wah, aku sok jeleh ora. Karepmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo kowe dudu Werkudara. Aku Werkudara, dudu Werkudara. Wah, edan. Sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta kang mitiran ing asta Setyaki wonten timbalan nggone Syadi tak kanthi ing mangajab supaya prapta negara Ngamarta merga pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni lho iki mula kuwatir penggaling pun Kakang tumuli Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani bakal tindak menyang endi pun Kakang Yayi wonten timbalan iki wis tekan tapal wates sak njabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lah kok tak ora pati nduga mono kaya ana ing kadowan bledhog mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan
Lah kok jebul ora pangling iki malah ana kaelokaning jagat lelakon sing edapi-dapi. Wonten menapa Prabu? Tak sawang Koko Prabu Mandura kok padha gelut karo Koko Prabu Mandura. Lah kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara. Kae iki lelakon apa Setyaki? Boten putih. Marata kae sawangen. Satunggiling lampaning edapi-edapi. Koko Prabu, piye? Koko Prabu menika dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampaning ingkang dereng kelampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampan menika. Marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki? Kula semanggaken. Katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek giri-giri ronanggana. Oh. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak wis padhake Koko Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining nalindra ingkang citrane tan prabéda Koko Prabu Mandura. Iya. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro. Iya. Setunggalipun Kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu ora. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? mboten ngertos. Mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten dipun paksa inggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala. Kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki ana ing kene tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan. Punakawan karo Bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misah Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istakaken dawuh. Ayo Setyaki Sawi kula dherekaken ora Bu. Wah, Setyaki aja bisa kemarin.
Dewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Oh, Kresna wonten dawuh, aja mbok pisah. Aja mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembari marang panguwasane Nata Mandura Prabu Baladewa. Ngembari marang kadangmu Mandura. Kresna, aja mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Kok Prabu sare. Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Aja mbok pisah. Werkudara ku tak idake sirahe. Kresmin. Kresna. Aja mbok pisah. Lai-tai men ora keju awake. Iya Werkudara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora pula aturi sabar. Ing atase pun Kakang Nalendra Mandura dikembari karo menungso ra tatanan. Aku sing dikembari Kresna. Aja percaya kuwi Petra kuwi. Inggih, kula ngertos, sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petra lho Kresna. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh ora. Ya syukur si Adi ento iso misah karo mereka. Nggih. Menapa Prabu Kersa dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora usah ngapusi karo aku. Petruk apa dudu? Dudu senjata cakra taman. Ya Petruk. Konjo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya karo kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wangre kowe isih milih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine Kakang ning. Iki. Landhep apa piye? Bar tak nggo ngirisi Brambang. Werkudara aja sembrut Werkudara. Cerewet. Kresna, wonten dawuh. Kuwi Petruk kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pun Kakang mergo pun Kakang belani karo kowe. Lho, mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho, kok sira. Si Adi rak lagi wenem restu kono Guru Ngamarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Negari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki ndherekaken kalian kula. Kok ora Bu, nembe kemawon kok ora Bundarawati rawuh wonten Negari Ngamarta. Lho, kok sik lah sing gawa pustaka Jamus Klima Sada iki masa memper karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta pustaka Yayi Jamus Klima Sada ngandhakaken Ndarawati ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti si Adi mentala karo Sedewa. Pun Kakang mentala karo Petruk, kowe mentala karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek susu ora nganggo petungan sing genep saiki rasana. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulinan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing nggo pustaka Jamus Klima Sada dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh cilaka iki. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik.
Sedewa ditundung minggat. Yo, Sing nundung sapa? aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu mergo ora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Natandrawati sejatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandhone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Saiki rasane saiki. Apa dianggep sing dadi panyokra bawaning Nata Mandura Prabu Dewa? Kuwi luput, saiki rasane. Wah, idake. Sapa? Mbuh sapa? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya Padhake. Anggere lali suarane. Wa Prabu Piye? Satriya duwe nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok Prabu? Piye? Piye Yai? Diapure. Weh lah, nono aku. Kok Prabu sampun. Anggepe kaya Baladewa tenan iki lho. Lho muni Yayi kok ora entuk iki yayimu dhewe wong iki. Iki yayine wong pirang-pirang. Piye Yai? Kok Prabu sak menika ngaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Nganturi salin wujud Petruk. Aku ki ya ora ngerti piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa ya Antasena. Ora cilaka. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan karo kowe aku. Yung. Iki edan. Bokong kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Natandrawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara. Piye? Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajigur iki. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengenge. Ra siap e. Bali kaya wingi ngene para kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta Bapak Gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, Waluyung ngene nandhang roga, nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng arang kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Mongko pusaka diasta Natandrawati, Ndarasedewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti Bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang. Nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, wis ora iso apa mung mripate tok sing kedap-kedhip. Nek ditutuhi dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya? Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone. Iya.